LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Nuwun kula nuwun, sugeng dalu para sutresna budaya, sugeng pinanggih malih kalian kula tetiga. Dalu menika sampun siaga malih badhe sesarengan kalian panjenengan sedaya wonten ing adicara Giaran Arum Dalu. Tunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi, mligi tembang-tembang macapat. Arum Dalu menika kagiaraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit ngantos dumugi tabuh 10. Lumantar Radio Gemilang ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Munrilan. Para sutresna budaya kados padatan nggih dalu menika kula tetiga sampun siaga badhe ngaturaken tembang-tembang macapat. Wontene ingkang samangke irah-irahan ingkang badhe katuraken jumbuh kalian kebetan tiyang gesang menika wonten ingkang kedah ginayuh ngaten. Mila wonten sarana tigang perkawis kinarya kagem gayuh kamukten menika. Senajan boten wetah namung 3 menika, namung ing antawisipun tigang perkawis kinarya gayuh kamukten utawi kamulyan ngaten wonten ing seratan buku menika. Saderengipun kula manggi para kadang rumiyin nggih para stresnya wonten ing ngiring tengen sampun siaga Bapak Sikit lan Bapak Haji Sugiono. Sugeng dalu Pak Sikit. Sugeng dalu Kang Mas, Pakde. Nggih, Kang Mas Pakde, Mbah Kakung ya ora apa-apa. Sugeng dalu katur sagung. Para sutresna budaya, nggih, para pamiganget ingkang suka asung wigati nggih, tumrap Arum Dalu. Lajeng wonten niring tengenipun menika Bapak Haji Sugiono. Assalamualaikum, sugeng dalu Pak Haji. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanjang malih kalian Tri Paraga. Nggih. Ingkang sawetara sowan malih kanthi kepaing panuwun panjenengan wonten asa dalem Gusti Kang Maha. Mugi-mugi sagung para pamiganget tansah pinayungan sungsung kahayan saha kamulyan kutuprukun kalian keluarganipun. Amin. Wah, jangkep sanget nggih Bapak Sikit nggih. Karang yo aran para kok. Inggih para sutresna. Kalau wau sampun kathah dipun menapa nggih panyuwun utawi paminta saking Bapak Haji Sugiono tumrap bebrayan agung kepara para kadang lan kula sedaya ingkang ngayahi karya murih sedaya tansah kaparingan kabagas warasan nganten namung badhe kula bali malih lumantar tembang mijil menika kalih padha. Karena tembang mijil menika ugi kinarya setunggaling panyuwunan dhateng ngersa dalem yang maha widi ngaten nggih. Murih macapat menika saged lestari karena dipun serat menika macapat kebak ing pitutur luhur. Dranging nala nyuwun mring yang widi mugi karahayan amrih kasem
edan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patan nenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing yang manon den reksa keng jim setan godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa rahayu inggih para kadang cak sampunipun kula ngaturaken kalih pada sekar micil kinarya murwakani Giaran Arum Dalu ingkang mangke tumuli badhe katuraken saripun namung saderengipun kawiwitan para kadang ingkang mangke panjenengan saged nyawiji nggih saged nyerat WA wonten ing nomor WA-nipun menika dipun serat 081 578 968 968. Giaran Arum Dalu menika ugi kagiyaraken lumantar kanal YouTube menika panjenengan saged madosi wonten ing Gemilang FM official ngaten. Sugeng dalu, sugeng nyawiji lan sugeng midhangetaken. Sumangga Bapak Sigit Inggih kepareng kula ngaturaken sekar sinom. oh inggih Pupuhipun sinom. Dene irah-irahanipun tigang perkawis kangge nggayuh kamulyan nggih dipun anggit nggih. Inggih, Dipun repta. dipun repta Dene kinten Eyang Sudi almarhum, Eyang Suwargi, Eyang Sudi almarhum. senajan kala wau kula ugi sampun matur mboten ngemungaken tigang perkawis kemawon namung ing antawisipun ngaten. Monggo sinom larasipun monggo pelok barang mawon nggih. oh nggih prayogi menika Kini dong sekar Srinata Ngudi kamulyaning luhure
Menika sinom menapa Bapak Sigit? sinom Grandel menapa weni kenya Mbak kok ya lali. lali nggih. Sing penting pas. Nggih. Kula sampun mireng menika kala mangsanipun sok ngaten menika. Nggih, karang bagian butuh niku to lah. Nggih, sok okele Sinom kesupen. karonsih. Oh, karonsih nggih. Sinom karonsih. Karonsih laripun belok belok barang. barang. Sing sapa ngayon ganjaran akhirat nenggih Allah arsa paring tambah saking ganjaran puniki lamun ingkang ten anti ganjaran donya puniku pan badhe pinaringan tan nampi ganjaran akhir kadya iku sarwane ayat kasebat Wonten pinten-pinten boten nggih Bapak Sigit nggih. kathah ya sabar nggih Nggih. wong urip ingkang kinadang kamulyan gesang sayekti Rawat ayem tentrem aman kacekapan lahir batin guyub rukun sesami tengah papan miwah wektu tansah tokat berkahan mekaten ingkang kaesti
sarta benjang ing akhirat. Terus Teras, monggo. Paling boten setunggal padha malih. kadyeku umpama bisa nanging tubuh datang gampil kedah dipun budidaya kanthi teman sarta jikir nyuwun dateng Ilahi mugi pinaringan ngelmu tuk rezeki thayyibah amalanipun tinampi akhir gesang mugi dosa den aksama. Nggih, sampun Kula sekawan malang anu pada nggih. Lar-laran kaya kosongan. Para sutresna budaya mekaten sampun dipun aturaken dening Bapak Sigit menika sekawan pada sekar sinom. Menapa kala wau Bapak Sigit? Sinom karon Sinon karonse dene larasipun menika pelok barang. Ingkang menggah suraosipun menika ing samangke badhe langkung cetha menawi sampun dipun wedharaken dening Bapak Haji Sugiono kanthi menika monggo para kadang dipun singleng. Bapak Haji Sugiono monggo wekdal dipun Rinjih matur nuwun sanget paringipun wekdal. Isagung para astra budaya arum dalu mliginipun. Estu leres menika ingkang dipun anggit dening pepunden panjenengan kula menika Eyang Sudi wonten ing talun pilih awakipun gesang wonten ing Madyapada menika kedah nggadahi satunggaling ngelmu nggih. Wonten ing mriki ingkang dipun kajengaken Eyang Sudi menika wonten ing ira-iran menika tigang perkawis. Menawi kula warung matur wonten ing mriki ingkang kula mangertosi tigang perkawis menika ngelmu telu rupane. Ingkang sepisan menika ilmu agama, ingkang kaping kalih ilmu umum nggih. Ingkang kaping 3 menika ilmu srawung. ilmu menapa Pak Haji ingkang ketiga? Srawung Oh, ilmu serawung. sing nomor 2 ilmu umum. umum Nggih. Umum. Oh. ingkang sepisan ilmu Agama wonten ing seratan menika nggih. Leres mbok pilih wonten ing panggesangan awakipun piyambak gesang kedah nggadahi kapitadosan ingkang saestu ingkang dipun antepi menika
kangge menapa mbok bilih saged kangge gegebanganipun awakipun piyambak gesang wonten ing alam padang menika. Jar menawi tiyang kok boten gadhahi gegebengan utawa kapitatosan ing samangke gesangipun badhe napa nggih kirang tumata napa nek cara wonge umum teng blasur ngoten. Ora nemu kamulyan. Ora nemu kamulyan, ora nemu katentreman nggih. Pramila wonten ing mriki ingkang sepisan dipun ngendikaken dening Hyang Suci ilmu agama. Laras penting sangat menggaing awakipun gesang menika kedah nggadahi ilmu kapitatosan. Mulih napa tujuanipun tansah imut lan tansah napa nggih ngagungaken dening asmaning Gusti Kang Maha Kawasa. Imut awakipun piyambak menika gesang wonten ing madya padha wonten ingkang paring gesang. Sinten ingkang paring gesang inggih Gusti Kang Murbeng Dumadi. Menika ingkang dipun sebat ilmu agami kala wau Kula matur namung saklomet sekedhik kemawon niki kula nek oka-oka mboten wani. Oh nggih. Terus menika ingkang kalebet peranganipun ilmu agami. Nggih. Agama, ageman, Aji. Nggih. Laras menika tegesipun agamane ndake sing tenanan agemane. Ageman. Wong urip Nggih. agama ngoten nggih. inggih leres menika agama asine iki awake dhewe nek wis menep menika tak bali nek ke masjid wis menep menep ing saged manungkul tansah manungkul ing samubarang karya samubarang karti nggih umpamane ora contone ingkang kebiar nyata mawon nek tindak niku mesti ora ndengangak nggih mesti manungkul tulke lambiyane ya ditata dianut iramaning awake dhewe cara mlaku Lambiyane nggih tangan nggih Lembian. lajeng mesti yo sikil sukunipun niku ya ora Genten. ora jahil gitu. Gentena kiwa tengen len jangkah. Tapi ya kudu cocok kok. Nggih. Jangkae sikil kiwa. Padha karo lambiyane tangan. Tengen. Nggih, salah Mono uga nek sikil tengen kuwi bareng karo lambiyane tangan kiwa. Inggih. Nek tengen karo tengen bareng yo bagong. Nggih, terus Kula menika anggenipun gumujeng kemawon karana mbok bilih ingkang dipun kersakaken ingkang ngripta menika mboten namung kanthi wantah ngaten menika ingkang dipun kersakaken tegesipun lampah ingkang leres menika ingkang manut dhateng pranatan mbok bilih ngaten. iki mbok beres kula le matur saka sithik. Nggih. Anggo Pak Sigit kok terus ngono lak jenenge menculat. Niku nggih ngaten kok niku senine arum dalu ngaten niku nggih. Nggih. Kadang-kadang kene aku matur serius kok serius tenanan panjenengan kekalih kadang-kadang yo diselengkap niku dadi senine napa nggih wawan pangandikan wawan. Terus dikuyu Mas Parodit ngene iki biasa. Menika langkah ingkang nyata kemawon nggih. Nggih. Wonten ing saben dinten. Nika kangge gambaran mbok pilih asta kalian suku menika cah dipun kendhaleni contonipun nek tindakke senajan lelambian ya tangane iki aja karo srawean nganan rungiwa. Maksudnya aja jahil. Tegese tur nggih wonten wekdalipun, tegese kabeh ki ana mangsane. Nek gek sing kiwa ning ngarep ya teng tengen ning mburi ora kok. Ingkang kula kajengaken nggih ngoten nggih. Menika sing tak karepe jahil niku pamane awake dhewe pas liwat kok weruh apa susu tangane teko mak srawe. Ditampel apa dipetik. Lah niku kan kirang prayo gitu. Yuk sukunipun menawi tindak nek ana watu ning dalan ning kuyar iki aja ditendang ning malah dijupuk dipinggirke. Ben ora nyandungi wong liya ngaten ta menika. Satunggaling ngilmu ugi nggih. Ilmu uga kelebet ibadah. Nek wong kok urung gelem ngendhaleni suku kalian
astanipun ing dinipun sama tindak menika ya istilah urung apa nggih. Kalau wau Agamane Bapak ning Haji apa? ngendikaken dereng menep menika mbok pilih. Agamanipun dereng dipun lampahi kanthi estu ngene. Nek sing wis ngono kan ya tindak ya tumungkul, lambeyane ya ditata. Gampane nek kaya Mas Sigit pas ngunake iramaning basa manut iramaning basa nek dong nyonso manten niku gitu. Nggih Iki kan piyantar kalih menika jaman semanten ya kulinane nyondro manten. Nggih. Zaman semono. Sang nggih. Menika bab laku ingkang ten kaliyan Kapitadosan. Nggih. terus mangke saged gayuh saged nemahi Mulya. wujud Kamulyan. Nggih. Kamulyan. Kamulyan. Kamu. Bola-bali nggih wacane niku wae. Ya Mas Farudin ben gumujeng ning dhewe ning dalem dhewe karo dahar oleh-oleh karo ngedep radio lho sampurna nggih. Ha nggih. Sampurna. Kuwi karo kesam-kesam ora bali karo ngusap apa iki rawise. Ning kula kok isih urung patek Dong. cetha Nggih. Pak. Kula lak tigang perkawis kangge gayuh Kamulyan. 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 Sing dikarepke mulya sing jane sing kepripun Nah, mulya urip mulya ngoten niku. Sing kepripun. nah monggo. Urip ing gesang ingkang mulya menika mbok pilih. Nuwun sewu nggih. Awakipun piyambak anggipun nindakaken gesang menika sepisan kalian keluarga tansah guyub rukun. Utamine nggih kalih garwa putra tansah guyub rukun lajeng sama-sama nindakaken menapa ingkang dados kewajibanipun ing saben dintenipun. Contonipun gesang wonten apa sih ya ana rasa luwe barang ya mesti golek apa pangan nggih ya. Lajeng secara batinipun netepi wajib ngurip beragama menika kedah napa manungkul manembah mring Gustinipun. Menawi muslim contonipun ingkang wajib gangsal wekdal kedah dipun tindakaken kanthi napa kanthi rutin apa kanthi wajib niku Kanthi ajeg. ajeg nggih. Betul ya temenanan. Ingkang dipun ngendikaken kedah rukun menika mbok bilih mboten ngemungaken dhateng kulawarga, namung ugi dhateng tangga tepalih lan ugi bebrayan agung. Lah Bilih menika ngaten nggih. Dados- ingkang kula aturaken menika pertama kalian keluarga. Nggih. Mangke kalian keluarga ageng, keluarga ageng niku kang kula kasengaken keluarga setunggal trah, setunggal Nggih. keturunan nggih. Nggih. Misale saking Mbah Suradimeja menika nggadahi putra pinten lah menika nek iso guyub rukun, ayam tentrem dadi kembang kidunging gesang wonten ing wilayah menika nggih. Ketemu kanca kok biyen kuru kok saiki lemu. Wah, wis mulya saja. Nah, nggih. Niku Yen ngaten mulya menika saged dipun wastani utawi saged dipun ukur kanthi badan wadak upaminipun ketingal lemo ngaten menika saged dipun wastani mulya dereng mesti ta menika. dereng. Oh nggih. Dereng mesti to Mas Kas. Dereng. Paminipun kala wau kula matur wah Pak Sigit saiki lemu banget berarti mulya. Nggih wonten gathukipun. Nggih. Karena mulya menika lah ya mulya tumrap atine tentrem. Atine tentrem nggih. Atine rahaja niku ya mulya. Tentrem ing ati niku pripun dipun rasaken? Karena ingkang dipun arep-arep menika sesuk rawuh bakal ketekel. Nggih. Nggih, contone. Nggih. Wis ayem ngaten nggih. Mulya kerep ibadah, kerep tadulung, Hmm. kerep lillah. Kok kaya seneng terus. Nggih nggih. Mulya wong duwe pengarep sesuk nek dipanggil Gusti Sing Gusti nggih. kepenak nang
tekanane. Jiman kebun mulya menika mboten namung wonten ngalam donya kalau wau dipun sebataken wonten ing benjang wonten ing alam akhir ugi ngaten nih. Sing bakal ketekan. Nggih. Antawisipun. Nggih. Ya mulya merga golek pangan Gampang. Nggih. Nggih, menawi tembung Cepet mulya godhong menika dadi rewang. anggenipun ngartosaken anggenipun maknai menika manut pribadi piyambak nggih. Nggih. Ana kados ingkang dipun ngaturaken kala wau mulya wis kecukupan sandang pangan. Nggih. Mulya anak putune wis akeh. Mulya anggenipun napa nggih srawung kaliyan tangga Jeparo niku mboten wonten celonipun sae lan mulya karana napa garwa putra wayah sami sumanggem. Nggih. Nggayuh katentremaning gesang nggayuh gesang ingkang dipun wastani gesang sakinah mawaddah warahmah. Menika kala wau ing nembe ingkang ilmu agami. Sakmenika dipun terasaken Mbak Haji. Niku wong Mas kersanipun ingkang dipun sekaraken wau sampun pinten padha. Oh, nembe sekawan kok. Nggih, burung tekan ngelmu umum. Oh, dereng. Dereng niki agama mon tasih kathah e. Monggo pun lajengaken Mas Sigit. Monggo. Ini sing Monggo panjenengan rumiyin mangke kula bar nggih. Wah, urung-urung wis jaya endo. Kula kepengin isih mireng kemawon riyin kok. Tesih kados wau mawon dereng mboten sah diganti. Mangke tak tirune. Mangke tak tirune. saking pun salama. Nika radi miring-miring iki Bapak Sigit. Iya. Wonten papatipun nggih. Mboten piro. Oh, piro? Nggih, nggih. Oh, nggih, nggih. Lajeng andhapipun roluluji, roluroro. Lulu jiro luluro. Ah, nggih, nggih. Kalamun to Kanjeng Nabi rampung salat ba'da salam. Kok wonten ingkang ngebel menika Pak Sigit. Dipun tampi rumiyin kemawon. Nggih. Assalamualaikum sugeng dalu Pak Mijan. Dipun kemawon dipun apa? Mas Bakar. Dipun les Nggih. Terus pundi wartosipun Kang Wayah apa buyut kala wau ingkang nembe gerah? Oh, nggih. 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 Sameneika Pak Mijan tasih wonten griya sakit. Oh, pun wangsul nggih. Midhangetaken arum dalu Pak Mijan nggih. Oh, nggih. Mugi-mugi Kang Wayah enggal kaparingan sehat. Badhe kinton-kinton kadang Pak Mijan mbok bilih kanca-kanca guruh. Badhe kinton-kinton singgol-singgol mbok pilih dhateng kanca-kanca guruh. Ngoten. Kagak banyak Mas Bakar Mas Bimo. Mas Joko Tingkil Oh, nggih. ingkang wonten rumah sakit Mudilan niku Oh, nggih. Mak Pasmiran dalemipun mangun soko Oh, nggih, kalih sinten malih monggo. Satriyan Pak Madyo wonten Nggih. ing Blundu Blundu, nggih. lan ugi Pak Acorena ugi mangun soko. Mangun saka, nggih. Menika mawon riyen Pak Ngeten. Jemiran Oh, saderengipun kula ngaturaken ageng komantur nuwun ingkang Nggih. tanpa pindhan. Ya, nggih. Nenten mawon. Nggih.
Matur nuwun nggih pamijan nggih dalu menika ingkang sampun kepareng nyawiji. Nggih, sugeng dalu nggih pamijan, sugeng ngasuh lan nenggo kang wayah mugi-mugi enggal sehat. Matur nuwun. Assalamualaikum. Kalian Pak Mijan Nggih wonten ing Sempon menika. Sempon ngandhap napa Sempon nginggil di Oh, nginggil Dukun. wonten Sempon. Nggih wonten di Dukun menika. Nggih. Pak Klebet Wates menika. Nggih, Desa Wates Mijan nggih. Menika saben malam Selasa mesti nyawiji menika. mangke dipun terasaken kanca-kanca sanesipun. Nggih. Sak sampunipun Prayogi yen ngaten para kadang tetep nyawiji wonten ing Gemilang FM mangke sak sampunipun priwara kula tetiga tumuli nyawiji malih. Sumangga. Ih, kotor banget sih. Mana banyak genangan air, kaleng bekas di mana-mana. Duh, maaf ya, belum sempat bersih-bersih nih, lagi sibuk. Sibuk apa kamu? Sibuk mikirin kamu. Hei, sini aku kasih tahu ya. Kalau lingkunganmu kotor kayak gini, bisa jadi sarang nyamuk tahu. Apalagi nyamuk Aedes aegypti itu adalah penyebab penyakit cikungunya yang bisa mengancam jiwa. Mau kamu digigit nyamuk Aedes aegypti? Dih, serem amat. Tapi kalau digigit nyamuk yang cantiknya kayak kamu, mau sih. Dasar ya, gombal mulu. Dah, buruan bersihin sana halaman kamu dari genangan air sama barang-barang bekas yang udah nggak kepake itu. Oke deh, siap. Demi masa depan yang cerah sama kamu, nggak cuman bersih-bersih halaman, bersih-bersih dunia pun aku mau. Pencegahan cikungunya dilakukan dengan menurunkan resiko terkena gigitan nyamuk. Salah satunya dengan melakukan pemberantasan sarang nyamuk melalui tindakan 3M+, yaitu menguras tempat penampungan air, menutup rapat tempat penyimpanan air, mendaur ulang barang-barang bekas yang bisa menampung air. Sedangkan tindakan plus yang dapat dilakukan untuk membantu 3M yaitu menaburkan bubuk abate pada tempat penampungan air, memelihara ikan pemakan jentik nyamuk menggunakan obat anti nyamuk, memasang kawat anti nyamuk di jendela dan ventilasi rumah, menanam tumbuhan pengusir nyamuk, menghentikan kebiasaan menggantung pakaian di ruang terbuka, memperbaiki saluran air yang tidak lancar, bergotong royong membersihkan lingkungan sekitar. Ayo, wujudkan lingkungan yang bersih, nyaman, dan sehat agar terhindar dari penyakit cikungunya. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh LPPL Radio Gemilang. Hujan yang turun lebih dari 2 jam dapat berpotensi menimbulkan bencana alam. Salah satunya adalah tanah longsor. Secara sederhana, longsor dapat terjadi jika terdapat air dengan volume yang besar meresap ke dalam tanah, sehingga berperan sebagai bidang gelincir. Kemudian, tanah menjadi licin dan tanah pelapukan di atasnya akan bergerak mengikuti lereng dan keluar lereng. Maka dari itu, masyarakat yang tinggal di daerah rawan longsor seperti perbukitan dan lereng harus selalu waspada. Antisipasi bencana tanah longsor dapat dilakukan dengan membersihkan drainase agar tidak tersumbat, memelihara early warning system, menutup celah-celah tanah yang membuka atau retak, melakukan ronda saat terjadi hujan lebih dari 2 jam, serta selalu berkoordinasi dengan aparat terkait dalam penanganan darurat seperti TNI, Polri, BPBD, dan Ormas bidang kebencanaan. Mari saling eling lan waspodo demi keselamatan kita semua. Pesan ini disampaikan Pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Gemilang Inggih ngaturaken agunging panuwun nggih dhateng para pamirsa Giaran Arum Dalu. Langkung-langkung Bapa Mijan wonten ing Sempon Wates nggih kala wau sampun kepareng nyawiji lumantar telepon japri menika.
Ugi kadang kula Raka Mas Parodin wonten ing Stelyu sugeng dalu Mas Din monggo dipun tenggo WA-nipun. Lan ugi saking Sedayu mangilen sekedhik wonten ing Bandungan menika ngulon rada ngalor nggih menika. Kadang kula Bapak Yarkoni sugeng dalu Pak Yar mugi-mugi dalu menika midhangetaken kiaran arum dalu sugeng ngaso lan dipun panteng ngaten radionipun dipun midhangetaken antenanipun menika. Lajeng ugi kadang kula wonten ing Sewukan menika Bapak Triyono ingkang padatan ugi tansah nyawiji sugeng dalu Pak Tri Bapak Haji Parwito nggih wonten ing Kalibening. Kadang kula ingkang wonten ing Bancak Kilen nggih menika Bapak Sakir sugeng dalu Pak Sakir lajeng Bancak Wetan menika ugi wonten Bapak Sugeng ingkang rumiyin ugi asring rawuh wonten ing Gemilang. Bapilih dipun terasaken rumiyin Bapak Sikit monggo kadang sanesipun dipun terasaken dipun kintuni monggo. Nggih, menika singgol wajib. Nggih. Nggadahi kaya wonten batas menika wajib Nggih, nggih. tur sing sepisanan. Nggih. Menika katur Bapak Antonius Budiharjo. Oh, nggih. Budiharjo Budiharjo Wonten ing Pakem nggih menika. sambil rembe Sambil Rembe. Oh, sambil rembe. Dusun apa? dusun Desa, oh, dusun. Sambil Rembe, Kecamatan Baken. wilayah Pakem, Ngayogja. Sleman Ngayogyakarta nggih. Sugeng dalu Bapak lajeng milen-milen menika dumugi mriyan Nggih. Pak Toyo. Toyo. Sugeng dalu Pak Toyo. Mugi-mugi pikantuk kanugrahan sehat Nawi wonten keluar lajeng ngaler menika dumugi Srumbung. nyabrang Dalan gedhe. Nu sewu Mas Sikit. Menika Nggih. Menika ingkang ngiring wetan tambahi malih Bapak Dr. JB Subroto. Oh, nggih. Wonten Bapak jalan Dr. JB Subroto. JB Subroto nggih. Ingkang direktur rumah sakit menapa menika? Gede banget kayak. Rejondani. Panjen sok nyetel Nggih. Gemilang FM nggih. Kula asring kirimi napa videonipun. Lajeng nggih tanggapanipun sae. Nggih. Lajeng ugi kagem Mbak Erna Rahayuningsih. Ugi wonten Wonten anak menika wonten ing daerah mriki mboten Purwobinangun Pakem nggih. Jawa Binangun Pakem. Nggih, monggo pun Kali ajeng. kang Ndusanga menika, Ndusanga wonten nggih. Mboten wonten. Nggih. Lajeng Pak Sukarjan wonten Nggih. ing Cabean. Saben menika Srumbung. Nggih. Mugi-mugi pinaringan kesehatan. Nggih, amin. Makarya saha ngleksanani laku ning ngaurip Nggih. kados Nut umumipun. nut pakaryanipun Ah, piyambak-piyambak. ngaten. Nggih. Lajeng ngaler menika Mbak Yu Eni Jatiko saha Bapak Widodo wonten Gading. Gading Sawangan nggih menika. Kalebet Mbak Yu Wahyu Neni kalian Mas Pur ingkang lenggah wonten ing Bulu. Mugi kalebet Sawangan Tirta. Nah, Bulu menika lajeng wonten MC kondang menika. Mas Triyono. Bulu. Lajeng sugeng dalu ngaler-ngaler Bapak Wahyu Pujianto wonten Tegarejo. Desanipun ya lali Nggih. desane. Kowe kono kae. Nggih. SMP Depok mlebet. Lajeng Bapak Muhadi sak kidulipun Pasar Gontong Royong
Nggih. Dalu sugeng midhangetaken. Niki ya wajib. Nek ora sesuk njuk WA. Nggih. Lali po. Pak Darsum. Pak Darsum wonten ing Bantengan, Bapak Suparno wonten Bonditan sugeng midhangetaken saha anggota pos rondan wonten ing Bantengan. Niku ya dicandeli radio. Nggih. Lajeng wonten ing Klodran Pak Kasbi. Nggih. Pak Kasbi menika tukang mancing. Mancing neng Mancing mayit. ning Kali Progo. Inggih, dumen mancing. Oleh. Mayit. Iya malah padha matur nuwun. Oleh pisan kok terus ditukang-tukangke menika. Bapak Bendot Oh nggih. Sono Jawa Mas Yanto Nggih. wonten ing Tingal. Kulon klebet Pak Nogareng. Nggih. Sugeng dalu, sugeng makarya. Kalian Mas Blendung. Nggih. Mas Blendung iki ya kulino nyetel Gemilang FM sinambi gawe renggingan. Nggih. Iki rengginane lancar-lancar. Amin. Kirim dumugi Jakarta. Wah, nggih niku. Sampun kuncara menika. Nggih, Pak Ranto wonten ing ngereng-ngereng Gunung Menoreh Gosoro. Gosoro. Sugeng dalu sugeng midhangetaken. Wong nai Pak Kaji. Nggih. Tak watuk sewah jeneng. Ingkang sepisan kagem kadang kula kinasih wonten ing Karangwatu Pak Dalang. Nggih. Pak Dalang ing Karangwatu Mas Pak Iswan. Iswanto. Nggih. Ugi Pak Lajeng mengidul yen Bapak Umar Harjani wonten ing Karaharjan. Mengidul malih wonten napa nggih? Niki ngidul kula nggih ana Pak Budi Yuwono wonten ing Capian nggih. Ngidul malih wonten ing daerah Sriwedari menika wonten Pak Sarono, Pak Haji Prayitno, lajeng Buyar Kasih Srokopan, Mbak Toya, Pak Tova, lajeng wonten ing Kleben menika warga RT setunggal. kabeh. Nah nggih, Nggih. timbangane tak piji-piji wong teko warga RT setunggal kemawon nggih. Lajeng ngidul malih menika Pak Nur Syahid kalian Mbah Rupi, Mbah Resmi. lajeng Mas Heru, Mas Priyo. Ngidul malih menika wonten pepundhen ingkang tansah nyengkuyung wontenipun siaran Mojopat nggih. Senajan pun sepuh nanging tansah napa nggih paring panyengkuyung Mbah Tik sekalian. Mbah Nggih. Kakung Putri Lumpat Klawi Progo warga Sambeng sedaya, Mbah Yoga, Pak Subari lan sedaya warga Sambeng. Ngaten kemawon matur nuwun sugeng dalu. Kula imbui Pak Sumadi. Oh, nggih wonten Pak pundi menika? Sumadi wonten ing Patran kalian Pak Kaji Parwati. kalian Mbak Yu Sarni. Nggih. Matur nuwun kirimane tamu. Wah, Nggih. Kanca-kanca paguyuban Mojopat Badranaya nggih mbok pilih dalu menika wonten ing sampun kepareng nyawiji sugeng dalu para kadang lan sampun sawetawis mboten sami ngempal monggo mbok pilih saged dipun gugah malih kanca-kanca. Ugi paguyuban Permadani menika lintas Bregodo nggih saking Bregodo setunggal ngantos dumugi Bregodo sekawan dasa pitu. Sugeng dalu para kadang, sugeng midhangetaken lan sugeng nguri-uri budaya Jawi. Ngeten Bapak Sigit. Mupilih prayogi dipun terasaken monggo kala wau. Karma nggih. Nggih padha gangsal. Ning menika wonten paminta. Oh nggih. Kula tembangke mangke dipun terangaken nggih Mas. Nggih, kedah menika. nggih.
subuh nanggih ndedonga mring Ilahi do Allah saestunipun mugi-mugi paringa ing ngelmu ingkang manpangati rezeki thayyib amalan ingkang katrima malih Saderengipun menika dipun terasaken kadang kula saestu sampun nglegakaken nyerat menika namung mbili tering dipun bikak kalian operator nggih namung menika sampun sugeng dalu Bapak kula kintun Gemilang FM dereng dipun waos. Dereng dumugi monggo dipun nambali malih dipun kintunaken wonten ing HP-nipun Bapak Sigit utawi HP-nipun sanesipun saged Raka Mas. Mesti Mas Dayu Anjir menika saestu menika dipun kintunaken kemawon dhateng WA-nipun nggih Pak Sigit nggih. Ugi tesih kula wimbuhi menika kadang kula wonten ing tlatah Banyu Biru Ndukun menika ingkang ugi sok nyawiji Pak Hadi Sariah nggih wonten ing Wates menika. sinten ya Pak Hadi Sariah wonten Wates lajeng ugi Bapak Restriono menika ugi kala mben kula niku cuk mirengke jenengan nih Pak nek malam Selasa ngono nggih sugeng dalu Pak Ris mugi-mugi dalu menika tesih wungon nggih lan sinambi ngaso karana pakaryanipun menika wiwit enjing ngantos sonten ta wonten Bali Desa samenika Nggih. monggo dipun terasaken Bapak Sigit lan kadang kula ingkang wonten ing Sedayu monggo seratanipun menika dipun oper kemawon panah kang nengen bulan saestu kula tenggo menika kula mangke ndak ngimpi nek wah iki kirimane kaya ngapa dereng kula buka ngaten nggih Raka Mas Farodin mesti mengarep geguyu niku Niku wonten gedang gorenge barang kirimane niku. monggo Bapak Sigit bab ngelmu ingkang manpangat monggo dipun tadaburi
dadosaken sambetan becik mring alam. Nggih, sampun kalih padha monggo dipun terasaken kalau wau Bapak Haji. Nggih, leres sanget nggih. Menika nerasaken napa nggih ketingkasan kala wau dipun ngendiaken dening Hyang Sudi mbok pilih awakipun piyambak menika saben-saben tumungkul utawi nindakaken wajib ingkang gangsal wedal menika tansah dipun kanteni utawa dipun wimbuhi ingkang wis nastan nek niku sing 5 watu niku wajib niki sunahipun nggih. Dipun sunahaken sasampunipun nindakaken salat wajib menika menawi tiyang kathah mastani wiridan. Wiridan niku isinipun ndedonga nyuwun dumateng Allah. Wonten ing mriki dipun ngendikaken dening Mbah Sudi menika menawi salat subuh menika dipun prayogaken dipun tambahi donga nyuwun ngilmu ingkang manfaat, nyuwun rezeki ingkang berkah. Nyun sewu Bapak Haji, malah kalau wau rak kula ugi sampun matur dados tigang perkawis ing antawisipun dados mbok bilih ugi mboten ngemongaken menika kemawon. Namung kleresan Hyang Sudi menika kok anggenipun ngripta ingkang menika nggih Bapak Haji. Nembe menika. Kula menika nate mireng bilih tiyang gesang menika ingkang kedah dipun udi menika ugi tigang perkawis ing antawisipun menika tumuju dhateng kesehatan namung menika. Sehat jasmani, sehat rohani, lajeng sehat sosial. Ekonomi. Nggih. Sehat rohani, Jasmani, sehat jasmani, sosial. Nah, menika. Tegesipun ugi tiyang menika badhe saged nggayuh kamulyan karana babakan menika lho. Dadi kalebet mulya kuwi lamun awak dhewe diparingi sehat jasmani. Namung menika ugi nyambung lho kalian menika. Gayut nggih menika. Tegesipun boten lajeng kula menika mbelokaken utawi napa nggih mengalihkan menika mboten namung menika ugi tetep kok gagah temen. Wis mulya tenan kok. Wis aku sehat kok. Menika nggih. Sehat ugi saged dipun restani perkawis kamulyan nggih. Kula waosaken WA nggih Bapak Sigit. Saking sinten menika? Kula waos rumiyin, sugeng dalu Bapak kula kirim Gemilang FM. Oh nggih sakmenika kula waos nggih. Kadang kinasih sik ngangeni senajan namung mireng suwantene estu wis mari kangene. Menapa dene saged pinanggihan waget tukar kawruh handon pangandikan lintu pinanggih. Ibu bungae wae iki mung ora niat kok jajal kalau mangsane iki clurut ngono tindak medhun. Ketembungipun celurut niku tasih nyimak kalih siap buku lan pulpoin. Wah, kagem nyerat kawruhe basa kedah open telaten. Nek mboten pas acara ngeten iki. Wah, niki pancen dheweke niku gatekke tenan. Giatan menika mupangati. Mupangati wonten gina lan menapa mupangatipun. Muga-muga dadi sarana nggayuh kamulyanipun Mas Parodi. Karena kamulyan menika klebet remening manah menika ugi kamulyan ta kala. Nek ngene wis iso remen ayo berarti wis dadi kamulyan. Monggo Bapak Haji dipun terasaken. Nggih. Niki wonten ngendi niku? Kalau wau
wonten syarat utawa laku agama Nggih. laku umum Nggih. sangga laku menapa pasrawungan Nggih. utawa laku Nggih pasrawungan kala wau. pasrawungan Nggih. Tegesipun srawung menika srawung keluarga tangga teparo lan srawung tiang kathah. Nami dipun jujuk laku pasrawungan ya pasrawungan ingkang kados pundi ingkang saged nuwuhaken dalan manggih kamulyan menika Mas Oh Kaji. inggih. Ilmu pasrawan kala wau sampun kula aturaken sekedhik nggih. Klebet guyub rukun nggih. Lan tansah masinamadan lajeng lisrawung ki ya tukar kawruh, tukar ngilmu. Nggih. Aja mung didarbeki dhewe contonipun menawi Bapak Jumuran menika wonten dalem nggadahi aktivitas Nek kula ya ora dicontokke kok ya kocak aku ya ora. Nggih. Amal nyontokke wong liya ora genah gitu. Niku nggadahi keahlian napa iki sok nanem cabe. Oh. Lah niku kedahipun ditularke karo kancane pun arep nganu berhasil kira-kira carane ngene iki. Niku Niku ingkang kalebet guyub rukun. aja mung duwe ilmu dientem Allah nggonmu do mujar do mati ya luweh ngono iki jenenge ora ilmu pasrawungan ora tukar kawruh gitu. Nggih. Namung mbabile ugi badhe langkung wiyar malih mboten namung lajeng wonten ing bab menika. Tegesipun pasrawungan menika mboten ngemungaken dhateng keluarga alit, keluarga ageng, lajeng dhateng sedaya kemawon langkung-langkung lajeng mboten ugi mawas menika benten pemanggih utawi benten kapitadusan lan sanes-sanesipun srawung ingkang jembar ngaten ingkang dipun kajengaken. Mas Kaji sampun ngendika. Nggih. Ana guyub rukun. Nggih. Ana apa-apa kae ana Mas. layan. Nggih. Guyub rukun. Tegesipun guyub rukun. Guyub niku ya wis guyub rukun ya niku dadi nek niku dadine ana lingarani tembung loro digandeng ning padha dadi siji ne. Terus guyub rukun menika gambaraken yen to sajane Nggih. latar belakang dasare menika awak dhewe urip ki lak ora ning Cukup ijen. dewi. Ning iso urip bareng-bareng karo Nah, kancane. daya dinayan kala wau. Karena ugi dipun sebataken manusia itu adalah makhluk sosial. Leres. Kalau mangsane dodene urip nang lingkungan sing padha, sing siji wis kuat, Sing siji sekeng. kuat. Nggih, Sing siji wis pinter, sing siji urung pinter. pinter. Sing siji bisa ngrasakake apa sing dirasake liyane. Nggih. Nah, pas sing siji kuwi kok butuh perhatian ya apa? Kawigatosan Kawigatosanipun ing antawisipun padha padane urip teng niku wajibe sing siji ya bantu utawi ngudari menawi dadi ruwete liyan. nggih upamanipun kados Bapak Kaji kaya wau ngendikaken nek sing dicontokke iki aku upamanipun. Nek aku iki ngilmune cepet babagan upamane kuwi sing jenenge parian. Aku kuwi kudu ngangsu kawruh karo Mas Fahrudin. Nah, menika tegesipun daya dinayan kala mau. Masinawan. Ngaten nggih Mas Fahrudin nggih. Awak dhewe urip nang kono Nggih. kuwi ana gathike Nah, penemu. nah, Dadi penemu sing ora sing cengkah. padha. Nah, nggih. Kuwi nek di siji lan sijine kuwi nyekeli kenceng Tundone suwe-suwe dadi nuduh. nyruduk bentak. Nah, supados kuwi iso ngleksanani guyub lan rukun gati ing panemu kuwi karo Mas Fardin le WA lah Nggih. handon Handun panemu, handun kaweruh. handon kawruh. Sing gathek kuwi siji lan sijine padha-padha ngerem anggone Nggih. nyekeli panemune dhewe-dhewe. Wah, kuwi nek
dirembuk bareng-bareng penemu sing ora padha kuwi malah bisa dadi kekuatan. Nah, nggih. Ngoten ta niku? Nggih. Wujud ya saking gotong Gotong royong iso ngemong rasa. ngomong rasa sing kudune digawa dhewe ora kuat, Nah. gandeng iku digawa bareng-bareng kabeh perkara kuwi bisa dipungkasi. Wah, kok ya jebule cetha banget Ya ngoten. ngono kuwi nggih Mas Kasih. Kalau wau lagi uyuh rupa. Nggih. Nggih. Alung sing niku wau apa kuwi saling ngajeni. Nah, nggih. Aji Ingajenan. ngajenan. Ji ingajinan. Padha-padha urip kuwi ya kudu sing padha-padha ngajeni. Nggih. Dasar lembah Manah nah tapi apa kae jenenge? Andap asor. Andap asor. Aja cok seneng gawe cintrakaning liyan utawa lara atining kanca. kanca. Dadi Nggih, leres niku. nggih. Angka ngendikane Mas Sumirano aja sok nglarani liyan, aja sok ngaku bener dhewe. Nggih. Aja sok seneng ngorek-orek kesalahan utawa alaning liyan. Nggih. Ning dikorek dhewe awake dhewe pribadi aku ki Nggih. akeh benere apa akeh Nggih. lupute gitu. Ngeten, nggih. Ora mung nek aku nek tembung nek aku niku nek kula Mangke lajeng kumalungkung. ah niku tembung sing ora apik njok dadekke umuk gitu. Nggih. Umuk sesongharan kluku malungkung. Pramila lek ajene niku nganu pertama ingkang awal menika dipun koreksi diri pribadi riyin. Ampun sok ngoreksi wong liya. Niku mulih saged nuwuhaken satunggaling kerukunan. Nggih. Iki sing jenenge apa kae mawas Mawas diri. mawas apa Mawas diri. mawas diri niku ngoten niku. Nggih. Dadi senajan Introspeksi. terus sampai Introspeksi. Nggih. senajan awak dhewe iki duwe keluyan. Ora sasuk diketok-ketokke. Mongko liyane ora duwe keluyan bab iki. Nggih. Ning bab iku awak dhewe sing ora duwe keluyan. Nggih. Malah kancane sing duwe Keluyan. Niku wonten watak ingkang mulya nggih menika. Mbok bilih awakipun piyambak nika tansah andhap asor ngakoni kesalahane, ngakoni kekurangane menika ingkang samangke saged nuwuhaken kamulyaning batin. Nggih. Dadi wong ki aja seneng sesungguhane nek luwih becik aku sing salah, aku Yes. sing luput, aku sing ora. Nyatan dipun sebataken tiyang ingkang mulya menika boten ngemungaken anggenipun kagungan bondo kathah. Nggih ta menika. Senajan bandane iki akeh nek karo tangga teparo ora rukun ya ora tentrem, ora mulya. tentrem. Nggih. Ya nggih. Sakjanipun awakipun piyambak niku sampun dipun ajari dening tiyang sepuh menawi contonipun nggih nek sowan nang gone pian satunggaling warga wis sowan kula san silaturahmi kalipun sedaya lepat nyuwun ngapunten niku sampun nedahaken nek kudu kon ngakoni kon andhap asor awake kon merendah diri ngoten. Seneng njaluk Ngapura. ngapura. Kuwi tanda-tanda yen andhap Asor. asor. Yen ngoten prayogi dipun sekaraken malih Bapak Sigit. Mangke. Nawang kok Nggih. ketemu. Nggih. Nggih. Wah, iki sing nyekarke sajake ya ganti. Nah, kudu niku cecah niku nggih. Wah, kene iki Cocok banget. ingkang pundi menika? Nah, menika nomor 7 menika. Kados pundi kala wau sepisanan? Menapa sinom grendel napa sinom logo Sing bener ku grendel napa grandel to? jenengan senengane lak logo ndang. Lho gundang menika kados pundi? Ya sing paricoto wae. Nyenye. Yen becik sesambungan
Tuh badhe mahanani kula lajeng kemutan suwargi Mbah Darman. Pak kami Nggih. ya. Pak kami sepah. Nyaketaken datang Allah nuwuhaken raos ajrih dateng ilahi amung tansah ngantu nenggiri daning Allah mekaten ngilmu kang wajib den padosi inguti dening wong iman. Bapak Jemiran. Inggih. Kan laksanane kinanti ta. Nggih. Niku wingi wonten kinanti. Oh nggih menawa. Cobi. Cobi. Kinanti ingkang kados pundi? Nah, kinanti mangu. Oh nggih. Pedro. Sepinten nggih Bapak sikit? Rejeki toyib puniku hasil ngenipun ngupati kanthi cara ingkang halal saking cara haram tebih kados ta asiling begal main riba lan korupsi menika ugi pitutur di Bapak sikit. Imam Fadail Nabdarom Ahlul Sunnah kang sejati nun inggih tiyang kang preksa salwiring boga kang manjing mlebet ing padaranira
namung ingkang halal nenggih rezeki thayyib satu ingkang binerkahan Robbi boten sekedhik lan kathah minangka ukuran neki nadyan ta amung sakecap nging halal kahanan neki mbok bilih tigang pada kemawon Bapak Sigit kula nyuwun Bapak Haji Bapak Sigit monggo jumbuh kalian tigang perkawis kangge nggayuh kamulyan kala wau dudutanipun kados pundi menika tumrap para kadang ingkang dalu menika nyawiji mbok bilih saged lajeng mendhet intisarinipun wonten ing dalu menika monggo. Oh nggih. Dudutanipun sampun cetha nggih. Mbok bilih awakipun piyambak menika gesang sesrawungan kecah nggadahi raos tresna lan lesnanan hormat menghormati saling asih asah asoh sarta napa niku kok dadi lali aku nggih kalebet golek rezeki nggih kalebet golek rezeki menika nggih kesthahipun kados kula ingkang aturaken ngajeng wau kedah tukar kawruh nggih istilah tukar ilmunipun ya nek nggon tetanen nek nggon babagan bepakulan ya kudu sithik edeng dalam arti aja saling pilih ngasoraken ngoten nggih tegesipun anggenipun pados pangupa jiwa menika kanthi cara lan mergi ingkang leres manut pranataning negari ugi pranataning agami ingkang langkung pranatanipun agami nggih ingkang menika monggo sama dipun napa nggih gatosaken ingkang dipun aturaken Mbah Sudi kala wau astunipun pitutur ingkang sae saestu menawi apapun piyambak saged nindakaken kanthi dasar agami ingkang dados gegebengan panjenengan sedaya. Bapak Sigit badhe nambahi monggo. saged ugi lho golek rezeki Nggih. padha-padha oleh ning ana rezeki sing ngawetke jantung Nggih. ana rezeki sing nganturke jantung Tegesipun menika mbok pilih rezeki sing berkah lan sing ora berkah. gara-gara rezeki dadi sehat jasmani Nggih. kalebet jantunge Nggih. iya ana gara-gara rezeki sing Dadi lelara. deg-degan lan tundhonipun jantunge Nggih niku kala wau menika estunipun lak badhe dipun jlentrehake dening Pak Dikaji. Nggih. Ning karana wektalipun sajake. Nggih. Kula menika gadah pengusulan. Nggih. Terus pundi Pemanggih. pemanggih. Nggih. Terus pundi nek menika jlentrehanipun genepipun. Nggih. Menika dipun jlentrehaken wonten biaran candhaipun. Oh, nggih. Insyaallah nggih. Sarujuk sanget menika. Insyaallah. Mekaten nggih para kadang dalu menika kula tetika anggenipun ngaturaken kawiwitan saking Sekar
sinom lajeng mugi sekedhik kinanthi kala wau gayut kalian irah-irahan pilih tigang perkawis kinarya nggayuh kamulyan menika namung nembe saged kados mekaten pangajabipun mugi saged hamimbuhi sekedhik Kalau wau lak sampun pangertosan tumrap para kating perkara sing nggen agama. agama Lajeng menika perkara sing umum lajeng mangke serawung. Monggo terus wonten serawung sing nggih dereng dipun terangaken. semanten mbok bilih tasih kathah atur ingkang kok kirang leres menika nglenggana kula tetiga tasih kirang sanget pangertosanipun kanthi menika namung nyuwun lumunturing sih pangaksama lan kepara ngantu-antu paringipun panyaruwe para kadang murih arum dalu saestu saged mranani tumrap para pamirsa sedayanipun. Karana mila winates sanget wekdalipun kula tetiga nyuwun pamit lan pangajabipun saged pinanggih malih wonten ing giaran candhakipun binjang dinten Senin ingkang badhe dumugi arum dalu tumuli kapungkasan kanthi sekar pangkur. Prakadang lan prasutresna winatesing wekdal maca pat nenggih pinupus ya nyuwun mungkur nglenggana gunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para tresna giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit andum basuki mugi rahayu ingkang sami pinanggih widodonir ing sambikala ing pangajab budaya Jawa muga-muga bisa tansah lana kepara bisa saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun matur nuwun.